Mike MC Kak No. Mike MC. Cek 1 2 dijam. Dumateng para warga masyarakat dusun Pengkol Warujeyeng ingkang pikantuk serat ulem utawi undangan walimatul urus wonten dalemipun Bapak Haji Muhammad Dimyati Ma'ruf kasuwun enggal-enggal rawuh. Sepindah malih dumateng para warga masyarakat dusun Pengkol Warujeyeng ingkang pikantuk serat ulem utawi undangan walimatul urus wonten dalemipun Bapak Haji Muhammad Dimyati Ma'ruf kasuwun enggal-enggal rawuh. Allah, thank you.
Hadi ya rukban.
نبينا رسول السلام.
بالقدوة علمنا علمنا بالقرآن القرآن أرشدنا عليك صلى الله يا خير خلق الله عليك صلى عليك صلى الله يا خير خلق الله عليك صلى الله يا خير خلق الله والآل والأصحاب والقوم آل الله والآل والأصحاب والقوم آل الله والآل والأصحاب والقوم آل الله يا خير خلق الله لواءك المرفوع وقولك
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin wabihi nasta'inu ala umri dunia wa din, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil adim. Qalallahu ta'ala fil Qur'anil karim, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum aswaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah. Al-ayah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati, faman rogiba an sunati falaysa minni. Al hadis amma ba'd. Hadratul kiram wal mutaromin, dumateng poro alim wal ulama, poro bapak-bapak kiai, wabil khusus dumateng panjenenganipun Romo Kiai Haji Muhammad Samsudin Al Ali, soho Romo Kiai Hayun ingkang siang punika tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun keblating satu huluhuring budi. Dumateng panjenenganipun poro pepunden, poro sesepuh, bini sepuh, ugi ajining sepuh, warga masyarakat dusun Pengkol, ingkang hanggung mestuti dumateng pepuyening kautaman ingkang pantes pinundi. Dumateng panjenenganipun sahibul hajat, Bapak Haji Muhammad Dimyati Ma'ruf, ingkang tuhu kinabekten. Dumateng poro tamu undangan, kasuwun jumeneng sawetawis kinarya paring pakurmatan dumateng rawuhipun temanten. Sumangga kawula dherekaken. Allahumma shalli ala Muhammad. Shalawatullah alaika. قط يا وجه السوء
صلي عليه يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أنت شمس أنت بدر أنت الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلاة محمد. Dumateng panjenenganipun Bapak Haji Muhammad Dimyati Ma'ruf saha Ibu Hajah Ismiyatun kasuwun minggah dateng kuwade sareni badhe ngleksanakaken adicara sungkeman lan saking keluarga pisan kasuwun perwakilan minggah dateng kuwade. Kasuwun perwakilan saking keluarga pisan minggah dateng kuwade sareni badhe ngleksanakaken adicara sungkeman. Dumateng Mas Kadik kasuwun anglepas kalang canelanipun utawi sepatunipun kalian Mbak Hanum kinarya sumengke wonten ngarsanipun Rama Haji Muhammad Dimyati Ma'ruf. Pangabekti kula katur dumateng Rama lan Ibu miwah nyuwun dumateng ing puji astuti. Iya nggih, yundo tak tompo tak pangestoni anggonmu ibak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mungkin kio tansah pinaringan sakinah mawadah lan warahmah. Sarene sampun gumantos Mas Kadik sumungkem wonten ngarsanipun Rama lan Mbak Hanum sumungkem wonten ngarsanipun Ibu. Dulur,
gumantos anjing kemu pepadani kak elus-elus rikmani sunartan nyuwun berkah ing pangestu hamba kumukiyo anggenyo apolo krami temanten sekalian tansah pinaringan rahayu wilujeng lir ing sambikono sareng sampun gumantos mas kaji kalian mbak Hanum sumungkem wonten ngarsanipun Romo sumantri kalian ibu Sulikatin ngerpepeh pepeh pindo sotor matarangan hanggenyo nyuwun berkahing pangestu pangabekti kula katur dumateng Romo lan ibu miwah nyuwun berkahing pangestu iya ger iya nduk tak tompo gedini pangestu ni Romo lan ibu mugiyo tumanduk marang seliramu sarene sampun gumantos mas kadik sumungkem wonten ngarsanipun Romo lan mbak Hanum sumungkem wonten ngarsanipun ibu kilir gumantos anjing kumih kepadani kak elus-elus rikmani sunartan nyuwun berkahing pangestu hamukum kio anggenyo apolo krami temanten sekalian tansah binaringan sakinah mawadah lan warohmah sarene sampun mas kadi kalian mbak Hanum kinarya jumeneng sawetawis lan dumateng bapak Haji Muhammadin Yanti Ma'ruf soho ibu Hajah Ismiyatun Munawaroh kinarya jumeneng sawetawis dari akan temanten sekalian ingkang nadyo foto sesarengan kalis tantunakan dening Ferry DNS fotografer semoga Bapak Haji Dimyati aminangkani power kaning atur sumangga keparengan kawula ngaturaken sugeng rawuh sugeng pinanggihan hamukimkiyo kasaran kaharjan dalah kabakaswarasan tansah kunjuk kasarira dumateng kita sedaya amin amin ya rabbal alamin sepindah saderengipun kawula matur punapa ingkang dados jejibahan kawula ing mriki sumangga kula dalah panjenengan sedaya ngaturakan pujo adalah puji syukur wonten ngarso dalam Allah Subhanahu wa taala karana sih salasa mewah rumintah dumateng panjenengan sedaya dalasan kawula wiwit saking manika warnaning kabetahan kacakup boga miwah wastra sahingga kula dalah panjenengan sedaya saged angresteni dawuhipun punang pinanganten ingkang akekasih Raden Bagus Muhammad Kadik Dimyati Magister Hukum Hanegih Putra Atmojo saking panjenenganipun Bapak Haji Muhammad Dimyati Ma'ruf saha Ibu Hajah Ismiyatun Munawaroh
jinantu kromo dening satunggaling sulis kenyo ing warno ingkang asesilih Roro Ayu Hanum Firdinila sarjana administrasi publik hanegih putra atmojo saking panjenenganipun Bapak Sumantri kalian Ibu Sulikatin kanti gangsar wilujeng lir ing sambikolo pramilo semonggo kita talafutaken kanti pertilang atur alhamdulillahirrabbilalamin hamukimukiyo sedaya anugrah sageta mudawamah min yaumi hada ila yaumil kiamah amin amin ya rabbal alamin kaping kalihipun sholatullah wassalamuhu hamukimukiyo tansah katur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam hanugih nabi ingkang sampun bekto umatipun wiwit saking zaman jahiliyah dumugi zaman islamiyah zaman ingkang bubrah babakan tingkah pola manuju zaman ingkang genah tur lumrah saha linembaran syariat islamiyah pramila sumangga kita wasilah selawat sesarengan dumateng beliau kanthi waosan Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi hamukimukiyo kula dalah panjenengan sedaya dipun akeni dados umatipun lan pikantuk syafaatipun benjang wonten ing yaumil kiamah amin amin ya rabbal alamin kaping tigonipun kawula jumeneng wonten ngarsa panjenengan sedaya hanamung dados pranata ing hadicara pramila keparinga kawula maosaken susunan hadicara ingkang badhe katitilaksana wonten ing prahargyan walimatul urus yang punika wondene hadicara ingkang angka sepindah hanenggih pambuka hadicara ingkang angka kalih waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an hadicara ingkang angka tiga wekdaling atur hadicara ingkang angka sekawan waosan doa lan hadicara ingkang angka gangsal ramah tamah para rawuh ingkang sinuba ing sagunging tata krami pramila semangka hadicara ingkang angka sepindah kita bikak sesarengan kanthi waosan Umul Quran ala hadiniyah as-salihat lahumul fatihah A'udhu billahi minasyaitanirrojim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Ar-Rahmanirrahim Maliki yaumidin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladina an'amta alaihim Ghairil maghdubi alaihim Waladdalin Alhamdulillahirrabbilalamin Hadicara ingkang ongkos pindah sampun kalampah hamukimukiyo kanthi waosan suratul fatihah kala wau saged dadosaken lancaripun hadicara ing wekdal siang punika kalajengaken hadicara ingkang angka kalih hanenggih waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe kawaosaken dening panjenenganipun Al Ustadz Abdul Ghafur sarjana agama saha Ustadz Imam Ashari sarjana pendidikan Islam pramila dumateng panjenenganipun sasono soho swasono kaulo sumangga akan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
حسنة وفي الآخرة
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وفي الآخرة حسنة dumateng panjenenganipun kawula aturaken agungipun panuwun. Kalajengaken hadicara ingkang angka 3 hanengih wekdal ing atur wontene wekdal ing atur ingkang angka sepindhah hanengih atur pamasrah ingkang badhe kaaturaken dening panjenenganipun Bapak Mas Huri. Pramila dumateng panjenenganipun Bapak Mas Huri sasana saha swasana kawula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana fi khusr illal ladzina amanu wa 'amilussolihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Shadaqallahu alazim. Hadirin kiram para alim, para ulama yang akan dimuliakan kalian Allah Subhanahu wa taala. Panjenenganipun Rama Kyai Haji Syamsuddin. Panjenenganipun Bapak Haji Demiati beserta Ibu ingkang kawula muliakaken lan sedaya para tamu undangan ingkang berbahagia dan sedaya pengarak temanten ingkang kalau hormati langkung-langkung penanganten kekalih ingkang berbahagia. Semoga ing saat menika boten kesupen kita ngunjukaken raos syukur wonten Zat ingkang Maha Kuwaos dene menapa ing saat menika kula lan panjenengan saya tansah pinarengan rahmat nikmat sehingga kita sakit pakepal wonten menika majelis kanthi keadaan sehat wal afiat. Amin. Selajengipun selawat salam tetap kita limpahkan dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi ing yaumil akhir kita sakit pikantuk syafaatipun saking beliau. Saderengipun kula matur ing ngriki kula minangkani mewakili rayi kula Sumantri
kalian solihatin. Parmila saking menika napa ingkang dados kajiban ing saat menika nuwun sewu Pak niki wau nggih. Wakile bapakipun nggih kula Pak nuwun sewu. Dari pun rayinipun niki wau nggih. Parmila saking menika ing saat menika mugi-mugi wekdal ingkang dipun paringaken dhateng kula menika saged bermanfaat. Selanjutipun ing riki kula wau dipun paringi napa nggih istilahipun kaprih matur sepindah adik kula Sumantri kalian solihatin ing saat menika boten saged nderekaken boten saged sowan dhateng panjenenganipun Bapak Haji Timyatin beserta Ibu seluruh keluarga kula nyuwun agunging sih samudra paksami. Selajengipun ingkang angka kalih boten kesupen kula wau titip salam dhumateng panjenenganipun Bapak Haji Timyatin beserta Ibu serta sedaya keluarga kanthi ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selajengipun kula kapurih masrahaken dumateng pengantin kekalih ing saat menika saderengipun kula pasrahaken mbok bilih anggenipun angin kula masrahaken mangke wonten kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten sak kathah-kathahipun amargi kula winginanipun dinten Rebo menika Kang Mas Kaldip niko lakune niku pun benten Pak kalih sakniki niku nggih. Winginane kados gatut kaca, kados miber-mibero, nggih. Lah sakmenika gatut kaca ilang gapite. Klemer-klemer alon-alon nggih. Lah nuwun sewu Pak niki nggih. Ateges dateng rika apa gak dikeki maem to tang nang kono kuwi apa dibahno kok mundak kuru ngoten lho. Pirang dina Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad menika. Nggih. Nah, pramila saking menika ing ngriki niki kula tambahi setunggal malih mboten setunggal wingene setunggal dipun pasrahaken menika kekalihipun anak kula Hanum Firdinila kalian Kaldip Muhammad Kaldip Dimyati ing saat menika kula pasrahaken dumateng keluarganipun Bapak Haji Timyati beserta Ibu seluruh keluarga kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim bismillahitawakkaltu ilallah wala ilaha illallah wallahu akbar la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Selajengipun nggih kula nyuwun doa restu mbok bilih kemanten kekalih mugi-mugi beto penganten ingkang sakinah mawadah warohmah. Selajengipun kula mewakili saking pengarak kemanten sedaya rombongan saking Karang Tengah Garu Baron nggih ngaten menika ingkang kakung namun sekedhik sedaya menika putri sedaya niki wau nggih pramila saking menika mbok bilih agen kula suwan dhateng panjenengan wonten kirang langkungipun kula nyuwun mewakili saking pengarak kemanten kula nyuwun agunging sih samudra pangsami. Selajengipun mbok bilih acara menika mangke sampun bibar kula nggih nyuwun pamit mugi-mugi nyuwun doa restu panjenengan angin kula wangsul saking dalem mriki ngantos dumugi dalem kula piyambak-piyambak pinerengan keselamatan wonten arangan sunggal punapa-punapa. Makaten ingkang saged kalau aturaken mbok pilih wonten kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten sak kathah-kathahipun lan kula akhiri ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dumateng panjenenganipun Bapak Mas Huri kalau aturaken agungipun panuwun. Kalajengaken wekdaling atur ingkang angka kalih nenggih atur panampi ingkang badhe kaaturaken dening panjenenganipun Rama Kiai Khobir. Pramila dumateng panjenenganipun sasana saha swasana kawula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa man tabi'akum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa ashiruhunna bil ma'ruf al ayah. Amma ba'du fa ya ayyuhallazina amanu taqullah ittaqullaha wa kunu ma'as shadiqin. Suatu taqallahu anjim. Dumateng para bapak alim ulama, para bapak kiai bil akhos, panjenenganipun Rama Kiai Haji Syamsuddin Al Ali. Oke, panjenenganipun Agus. Gus Bullah ingkang kekalih ingkang kula mulyake ugi dipun mulyaken Allah. Ugi panjenengan Bapak Kiai Sanes ingkang boten kala sebat asmanipun ugi ingkang kula mulyaken. Dakwah Khalimatul Arus kakung mawon putri utaminipun rombongan temanten saking Karang Tengah Garu Kecamatan Baron. Ingkang kula hormati ugi para pelatin ingkang sampun bantu kajatipun Bapak Haji Udim Yati sekalian garwo. Ugi ingkang kula hormati ugi sebab nek kene pelatin jelas acara gagal. Mula kula sangat matur suwun atas bantuanipun para pelatin. Mugi-mugi tentus amal panjenengan. Amin ya rabbal alamin. Masyaallah muslimin wal muslimat rahimakumullah. Mboten kasupen ugi temanten sekalian ingkang sanget berbahagia ingkang kawula hormati. Ugi ingkang dipun mulyaken Allah wonten samnika panjenengan Mas Khadik. Mas Khadik niki wau, sanes Mas Khadib. Nek Khadib niku maknane goro kiye nggih. Maknane goro, Khadib napa Khadib? Khadik. Ingkang sampun ngelampai sunnah Rasul, mugi-mugi mbekta barokah fid dunya wal akhirah. Iktifa wal ikhtisar wonten samlika kawula niki wau nggih, dadakan Pak Bu nggih. Kula nggih kaget. Ken makili keluarga saking Bapak Haji Dimyati. Nggih. Mbok pilih ain kawula matur wonten kirang langkungipun kaliyah makuliah. Kula nyuwun ngapunten ingkang kathah. Kaspindah wason kalimah tembit kita panjatakan dan Allah bikolina alhamdulillahi rabbil alamin. Kang kaping kalih Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala sayidina Muhammad ingkang kita rapaken syafaatipun baik wonten ing donya utawi wonten yaumul kiamah. Ingkang kaping tiga sangat matur suwun dumateng panota dijoroh ingkang sampun maring wekdal dumateng ka Allah supados ngisi acara atur panampi ugi mewakili sohibul kajah panjenipun Bapak Haji Muhammad Demyati sekalian garwo. Dene panjenipun boten saged matur piyambak keranten sanget bingahipun pikantuk putri. Mantu putri saking Garu Kecamatan Baron. Nggih, ora rugi oleh mantu putri tur ayu pisan. Dik sarjana pisan. Pak Bu nggih, muga-muga putri ingkang nembe dados mantu saking Bapak Haji Dimulyati
Mugi-mugi tetes wanita ingkang salihah teng donya teng akhirat. Allahumma amin. Kaslajipun wakili saking keluarga mbok pilih Bapak Ji Demyati sekalian garwa dalah keluarga angka ini pun lelatus datang panjenengan. Angka ini pun paring pasugatan palengan datang panjenengan mbok pilih. Wonten kira langkungipun nggih suasanane suasana Covid. Panggenane terbatas. Sehingga mbok pilih wonten undangan ingkang mboten saged telenggah. Kula nyuwun ngapunten ingkang sakanthah-kanthahipun. Kaslajengipun atas pasrahipun kula tampi kanthi pompaipun manah kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Subhanalhamdulillahirabbil alamin. Kula tampi kanthi rindolan leganipun penggalih. Insyaallah Bapak Haji Demyati niki niki insyaallah mantu ingkang kakang pitigo. Matu ingkang terakhir sebab putrane namung tigo, insyaallah terakhir. Nggih, kula kinten sampun pengalaman ngopeni mantu. Nek pun ping setunggal pun ping kalih nggih pun pengalaman. Ya muga-muga mawon Mbak sinten asmane kula kaapal. Mbak anu tengeriki sakit kraos dereaken kakungipun. Kemugo meskadik tanggung jawab dunia akhirat sehingga menciptakan keluarga bahagia fitini wa dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Mekaten para bapak saking kawuluh mbok bilih anggen kawula matur wonten kira langkungipun yen agung pun sesa matur pasami ugi atas nama keluarga saking Bapak Haji Medimyanti sekalian adalah lingkungan masyarakat wonten ing Pengkol Walujayeng. Namung dungaken dumateng rombongan saking utami dipun saking garu ugi para undangan sanes mugi-mugi lampah panjenengan sak cakape acara menika estu pikantuk inayah saking Allah sehingga panjenengan sedaya saged sowan dhateng dalem piyambak-piyambak kanthi bersalamah saking kula mboten wilih wonten kareng langkungipun nyuwun ngapunten ihtinash shirotol mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun Romo Kiai Khofir kawula aturaken agungipun panuwun. Kalajengaken wekdaling hadicara ingkang angka sekawan hanenggih mauidhoh hasanah ingkang badhe kawedhar sabda dening panjenenganipun Romo Kiai Haji Muhammad Samsudin Al Ali hadirin pengasuh Pondok Pesantren Al Fatah Fule. Pramila dumateng panjenenganipun Romo Kiai Haji Muhammad Samsudin Al Ali sasono saha saswasana kawula semanggaaken saha mengke kasuwun barokah doaipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harramas sifa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wa yassir li amri wa yassir li amri wa halul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma salli wa sallim wa barik wa tarham wa tafaddal wa tahannan ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dumateng arsanipun para kiai, para alim, teng mriki wonten Kiai Khofir, Kiai Zainal, Kiai Haji Zainal, Kusgidullah Al-Khab, Kiai Busro Karim, Kiai Misbahuddin, lan kiai-kiai sanesipun, para ibu nyai, ingkang sami rawuh, ingkang kula mulyakaken, sedaya pengombyong temanten, khususipun saking Baron, ingkang kula mulyakaken, keluarga besar Pak Haji Demyati Ma'ruf, serta ibu ingkang kula mulyakaken, keluarga Bapak Sumantri dalah ibu ingkang kula mulyakaken,
mempelai berdua Mas Hadik kalian Mbah Anum. Iki opo iki kok ruame ning kene iki. Oh, lagi seksi konsumsi. Wis gak usah diseneni, Pak. Ning nek mogok sampean sida kalir tenan iki. Iki penting niki wis ben rame mboten apa-apa. Sepindah kula dherekaken muji syukur, alhamdulillah detik niki sah niki Allah nakdiraken Mas Khatik iso dadi manten tenan. Sing mikire niki mun rodok dangu. Ditunda karena Covid-19. Niki alhamdulillah sampun saged kalaksanan. Memang Covid niki gak susah tiyang kathah. Wis walimah-walimah dikangken nganggo masker, padahal walimah niku intine mangan karo ngombe. Terus cangkeme diburungkus terus piye? Kan nggih susah. Sajane kula niku nggo masker niku asline kula niku nggih susah sumpek. Nene iki jane nggih sumpek. Mulane sing ora betah-betah wis ora nggo masker ta niki wau. Nggih. Wis muga-muga mawon Covid-19 niki ndang sirna, ndang minggat, ndang lunga, adoh gak sah balik. Allahumma amin. Yuk donga kalih kula nggih kajenge selamat. Nggih kajenge selamat. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma tahassanna bidzil izzati wal jabaruti wa'tasamna bi rabbil mulki wal malakuti wa tawakkalna 'alal hayyil ladzi la yamut. Isrif 'anna hadzal waba, isrif 'anna hadzal waba, isrif 'anna hadzal waba, innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma ya latifu ya qadir, as'aluka al-lutfa fi ma jarat bihil maqadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Muga-muga dimakbul nih kali Allah majlis niki diparingi selamat. Kali Pak Kaji dim niki ndredeg niki. Aku mantu omahku nang pinggir dalan iku dibuyarne apa ora. Adalah nek polisi tekor ni terus buyar, enggak boleh dilanjut. Lah ya piye iki nggo nggih, mboten usah kuwatir Pak Haji, insyaallah aman nggih, insyaallah selamat nggih. Muga-muga ora nek buyar niku sak durunge mangan bar lagi mulih, ngoten nggih. Nggih, ngapunten Dik, aku dibisiki bapakmu kon mari maidhah wasana. Sajake sampean iki ya wis sumuk ketoke wis kesel. Wis pirang dina ta ning gone maratuwamu? Ulang dino kaya malih kluthuk kaya ngono. Nggih, ya Allah, Dik, Khatik kowe ya wani dadi manten. Ya Allah. Wingenane ning Khatik ini nek pas gak dadi manten iki Pak, masyaallah, pola ini kaya jalanan dor. Berhubung dadi manten saiki wanteng, apik, nggih. Ngapunten nggih, Mbak Anum, bojomu iki santri. Tak kabari sampean, santri kuwi mesti melarat. Mesti melarat. Sampai cara dijak urip melarat ngono siap apa ora? Siap? Alhamdulillah Dik, bojomu nerima tenan. Semben rasah mbok tukone wedak larang-larang pipa. Beres Allahumma. Amin. Sing apik ya dadi mantan ya kok cilik ngene iki. Masya bapakmu mbiyen roh melarate wah masyaallah. Nggih, luwe nemen pakmu karo mbokmu iki. Ndelokmu aja saiki mbiyen melarat. Saka cilik, gede, muga-muga diparingi sukses, ditata kalih Gusti Allah. Nggih. Pun kula matur. Nek kene dawuhe Kanjeng Nabi, ngapunten Bu nggih. Niki kula aturaken. Nggih. Sampeyan pun tersinggung niki dawuhe Kanjeng Nabi, innal mar'ata takbilu ngala suratis syaiton wa tudbiru ngala suratis syaiton. Fa idza absara ahadukum imra'atan falyati ahlahu
fa inna dalika yaruddu ma fi nafsihi. Kanjeng Nabi dawuh, tiang setri niku nggih, nek disawang saka ngarep niku bodine bodi setan, disawang saka mburi bodine ya bodi setan. Fa idza absara ahadukum imra'atan, ketika kamu melihat perempuan yang sekiranya menarik, fal ya'ti ala undang goleki bojomu, goleki bojone dewi-dewi. Fa inna dalika yaruddu ma fi nafsi, sebab itu akan menolak pikiran-pikiran yang jelek. Di saat niki ngapunten, tiang setri niku godane lewat ngarep, lewat mburi. Nek disawang kadang-kadang ngarep lewat wajahe, mengisor. Sing mburi kadang-kadang nggih. Nek didelok tiang setri niku ngapunten, godane setane niku nemplek kadang-kadang neng kentol, kadang-kadang neng bokong, ngoten. Ngene iki sing pojokan yo ngrasani lho, Pak Yai kok apal apa wis uji coba. Yo iki hadise Kanjeng Nabi, ora diuji coba niku pasti niku tiang setri. Lah bejane wong sing duwe bojo sik. Nggih, sing duwe sapa? Nggih, nek wis enek kaya ngono kuwi, sekira sampeyan nyawang tiang setri kok menggoda, ndang goleki bojone ning dinggone, ya niku mengke persis nggih, cara rumuse tiang kuno mbiyen persis kaya mangan lapis. Lapis kaya enek sing ijo, enek sing kuning, enek sing biru, enek macam-macam, tapi enek dicakot maceklik ngono, lapis rasane padha wae. Nggih. Bojo ya ngono sik, padha mawon. Pokoknya satu-satunya istri yang pertama niki Dik, sampean tak kabari, sampean sik pengalaman. Iki suwenenge entek-entekno. Bahagiane entek-entekno. Soale ngrasane manten nyar pisanan wis gak padha karo sak teruse. Tur niki mungkin nggih ora suwi Dik. Ora suwi niki wis sementara wong niku wadhe bareng ya buyar engko sing ben. Ngene iki ya mbayar ae, iki nyewa ae. Bareng wis buyar. Klambimu kuwi klambine dhewe apa nyewa kuwi? Ini dewa ganteng, wah berarti sugih tenan ya Pak. Mas Dim ini anaknya sugih tenan ya, satu kujas aku biasanya nyileh. Ini dewa, ngapunten. Enggak, kalau tanglet konco-konco ini ngapunten. Enak sing bojone loro telu papat, ngapunten. Kalau tanglet ini, sampean rabi, bojone nomor loro, nomor telu, nomor papat, ngapunten. Sampean pas dadi mantena nyari, podo enggak karo sing bojo pertama dia podo enggak. Jawabnya semua mengatakan sama, gak sama ya. Wis gak koyok manten anyar sing pertama. Makanya niki kebahagiaan niki bonus, ya. Bonus Gusti Allah diparingi kali panjenengan. Ya. Muga-muga kebahagiaan niki terus terjalin dengan baik. Ya. Orang mung neng dunia iki bojomu sampai digawa teko akhirat. Allahumma amin ya robbal alamin. Ya. Sing nomor kali. Wong iki nek rabi dik, aja kuwatir. Insyaallah ditulung karo Gusti Allah. Kanjeng Nabi dawuh, salasun kulluhum haqqun 'anallahi aunuhu. Al-mujahid fi sabilillah, wan naqihu al-muta'affif, sing nomor telune wal mukatabu yuridu al-adaa. Ada tiga orang yang insyaallah akan mendapatkan pertolongan Gusti Allah. Sing nomor siji al-mujahid fi sabilillah. Tiang sing kersa berjuang merjuangne agamane Gusti Allah. Ngapunten. Mujahid fisabilillah niku mboten kudu perang, nggih. Wingi teng khotbah riku pun kula terangne. Mujahid niku wernane enten telu. Sing nomor siji jahid fisabilillah dengan fisik saja. Yaitu napa? Perang melawan orang kafir yang memerangi kita. Termasuk kita perang memerdekakan negara melawan Belanda. Nggih, termasuk perang Uhud, termasuk perang Badar, itu perang fisik. Yang kedua perang non fisik, yaitu perang yang paling berat, jihadun nafas, perang melawan nafsu yang jelek-jelek. Yang ketiga niki paling perang paling berat, yaitu perang jihadul akbarul akbar, jihadul intiha, perang yang paling tinggi, jihad sing paling tinggi. Napa? Ya pakai harta, pakai fisik, juga pakai non fisik. Wahbah Zuhaili dalam fikul Islamnya menerangkan al jihadu yakunu bit ta'alumi wa ta'limi bisyara'il Islam wa nasriha wa ghairi dalik. Jihad itu bisa dikatakan dengan cara mengajar, molang, ini jihad.
Dan itu sebenarnya jihad yang paling berat hari-hari ini. Bagaimana umat Islam itu tidak bodoh dan menyebarkan ilmunya, belajar agama dan menyiarkan agama, itu yang penting. Jihad itu yang dilakukan oleh anak-anak pondok pesantren, sekolah-sekolah, ngapunten sing sekolah ini kuwi mboten secepat anak-anak sekarang, nggih. Sing bener iki prinsipe ya kaya ning pondok niku. Mondok ya sing rada suwi niku bener. Pak sakniki niku sok napa-napa instan, Pak. Sampeyan tingali to, sampeyan teliti. Orang-orang yang punya pengertian jihad, bunuh diri, bom bunuh diri yang sekarang lagi marak niki. Itu karena faktornya salah satunya napa? Nek golek ilmu lho ora tenanan. Lho golek ilmu telung sasi wis telok ustad. Mondok setahun wis telok ustad kiai. Lha ning pondok pesantren iki dhewe mboten mondok 10 tahun kadang mulih panggah diceluk Gus, saya sampai tuwek panggah diceluk Gus, saya rada dadi kiai. Ngapunten. Karena apa? Ilmunya perlu dalam. Ha niki, jihad sing niki sing penting. Makane mangke ya termasuk sampean ngopeni bojo niki nggih jihad. Nggih. Jihadun nafas. Karena apa? Dengan istri nanti kamu akan bisa mengajar nafsumu, akan riyadhah. Nek pas bojomu ki sabar nerimo, kamu ngimbangi kuat apa ora? Itu pertanyaan. Semono uga nek ndelalah bojomu ki kuwereng. Ngapunten, Pak. Niki hanum niki termasuk sabar apa kereng, Pak? Sabar ya. Wah, pas iki wong hati kuwereng kok. Pas. Ya hati niku ngapunten nek sampean tingaline ofise niku umpane kaya wong kuwereng ngoten. Tapi niku weden niku. Nggih. Apa nek diseneni mbokene halah wis ndelik ning pawon niku. Nggih, niki padha wedene nggih. Muga-muga kuwi sing terakhir Dik, nek mung golek ilmu biyen ning pondok Al-Fatah dan kamu sekolah nggih. Semua muga-muga diparingi barokah nggih. Untuk membangun rumah tangga, nek mung openi bojo sing apik nggih, insyaallah nggih bojomu harus males kesaenan. Insyaallah akan punya keturunan-keturunan yang berkualitas nggih. Sampeyan telingali tiang-tiang sing duwe keturunan suwai saen rata-rata sing setrine memang suwalekah, memang suwai. Senajan sing lanangi rada gaplek isi dik, Pak. Tapi nek sing setrine kok salekah suwai rata-rata keturunane niku nggih suwai sae. Tapi nek diwalik niki ya biasane malah bubrah nggih. Mulane niku ngimadul bilad niku imraatus salikah nggih. Enek ngibadul bilad ya rijalus saleh iki gak enek dawuh. Sing enek ya tiang setri dari sokone negoro niku tiang setri. Nggih niku mawon sing kula aturne teng jenengan, muga-muga wonten manfaate. Lan sing terakhir didongakne Pak, Bu, niki muga-muga hati iki ndang diparingi anak sing akeh ya Dik ya. Heeh, sing akeh. Ana kira-kira ya pira Dik, jalukmu pira Dik? Heh? Iku mumpung wong akeh ki nek wali liwat wis to, jalukmu pira, heh? Loro. Alah-alah loro kuwi engko nek wis lunga kabeh nek kowe ingah-ingih tak kandhani. Nggih, wong aku duwe buluk teng waung nek buluk lho ya gane sedoso. Saiki ning omah dhewe ngono. Puluh padahal kuwi. Makane sing akeh gak apa-apa sik, sing penting saleh lan salehah, nggih. Allahumma amin. Pun ngoten mawon, mengke dungane niki kathah kiai niku, kiai tiga niku lah engken donga, nggih. Kula tak ngoten mawon kirang langkung ngapunten. Nggih, namung saged selamat berpisah Dik, selamat berjuang di dalam arena yang baru, dunia yang baru. Tapi kula pesen senajan wis rabi, aja mbok tinggalne mejite. Nah, ini kita termasuk bolo-bolo remas mriki, Pak. Remas-remas ini tak hitung wingi enek 15, Bu. Sik Joko-joko kabeh nganggur-nganggur kabeh. Menawa mbaron enek rosokan-rosokan. Sing kropa dagangan kula kok wadah lanang-lanang S1 niku tak hitung pira S1 niku mbuh susah selama mah apa piye S1 susah niku S1 S1 niku akeh ternyata anak-anak muda itu kalau mau dikelola mau dibina luar biasa banyak ya alhamdulillah nyuwun dongane masjid Nurul Huda niki muga-muga tambah rejo tambah rame tambah maju tambah barokah nah niku ya termasuk niki motivasine nggih Khatik niki status seni aja lali mesjite nggih tapi ya ngono aja sedina sewengi nang masjid wis ora oleh haram hukummu nek piye nang masjid tetep dingok diluk mulih neh bojone dingok
penting aja ditinggalin masjid. Mergo kuwi sing ndadekne barokah. Aku ngopeni masjid ora-ora nek. Ora-ora nek kelangan obor, ora-ora nek rezekimu seret. Wis ora-ora. Nggih. Insyaallah ngopeni omahe Gusti Allah nek insyaallah diperhatikan mbek Gusti Allah. Nggih. Pun ngaten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun Romo Yai Haji Muhammad Samsudin Al-Ali kaula aturaken agungipun panuwun. Kalajengaken hadi cara ingkang gangsal hanenggih waosan doa. Wontene waosan doa ingkang sepindah saking Romo Yai Haji Misbahul Munir. Pramila dumateng panjenenganipun sasana saha swasana kaula sumanggaaken. Misbahuddin nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan da'imin, hamdan yu'afi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu karim ya 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin. Salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afad wa taqaddilana biha jami'al hajat wa tutuhruna biha min jamil syai'at wa tarfa'una biha indaka ala darujat wa tubaliguna biha sulgoyat min jamil khairati fil hayati wa batal mamat Allahufir lana dhunubana wal walidina hakun alayna wali jamil muslimina muslimat wa minna uminat al-akhiyai minhum wal anwad Bilana dunubana kuwanina ladina sabakuna bil iman wa latajan bi kulubina gila lilladina amnu rabbana inna ma'rufu rahim Ya Allah barakallahu laka baruka alaika wa jama bainakuma fi khayir barakallahu laka baruka alaika wa jama bainakuma fi khayir barakallahu laka baruka alaika wa jama bainakuma bi rahmatika ya arhamar rahimin Rabbana zalamna anfusana lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Rabbana innaka jami'un nasi lam la rayba fih inna Allaha la yuflihu al mi'ad bi rahmatika ya arhamar rahimin Rabbana hab lana min azwajina dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban-nar wa adkhilnal jannata ma'al abrari 'azizi wa ghafari rabbil alamin sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa 'ala alihi wasallam subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين وسير الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dumateng panjenenganipun Romo Yai Haji Misbahuddin kaula aturaken agungipun panuwun. Kalajengaken waosan doa ingkang kaping kalih nggih saking Romo Yai Busra Al Karim. Pramila dumateng panjenenganipun sasana swasana kaula sumanggaaken. Alah diniyah as-salihah khususan arusain al-fatihah. A'udzu minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wa akhirin wa sallallahu alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jamil ahwal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa taqdi lana bi jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una bina darajat wa tuballighuna bi asghar ghayat min jamil khairati fil hayati wa tal mamat. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidayna warhamhuma kama rabbayana saghira. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ghafurur rahim. Ya Allah,
Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya Allah. Kula nyuwun dumateng paduka Gusti, mugi-mugi ingkang sami rawuh wonten menajil singkang mubarok menika khususipun arusain panjenengan tata ya Allah nasibipun semasa depanipun. Yang tata ya Allah ekonomi lan rezekinipun. Yang tata ya Allah keluarga lan rumah tanganipun tetes keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah min yaumi hadza ila yaumil qiyamah. Panjenengan tata ya Allah gesangipun kula yakin Gusti pilih namung tatanan panjenengan ya Allah ingkang paling sahih megah kula sedaya bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah kula nyuwun dumateng panjenengan Gusti mugi-mugi arusain pinanganten sekalian lan sengkang sami rawuh wonten majelis ingkang mubarok menika ya Allah panjenengan tata ya Allah anak turunipun ngantos dzurriyahipun ingkang paling terakhir menika ya Allah paling dadosaken ahli ilmu, ahli ibadah, ahli sedekah, ahli zakat, ahli syukur nikmat panjenengan ya Allah bi rahmatika arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun Romo Yai Busro Al-Karim kaula aturaken agungipun panuwun kalajengaken wawasan doa ingkang angka 3 haniki saking Gus Hizbullah Al-Haq Al-Fulaini. Pramila dumateng panjenenganipun sasana saha swasana kaula sumanggaaken. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan ya fi ni'amahu ya kafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azami sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan dahabu lana biha min akmal al-imdad wa fawqal murad wa ala alihi washabihi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali kama la nihaya li kamalika wa 'adada kamali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa abihi wa ummihi wa ala alihi washabihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuwassi'u biha lana al-arzaq wa tuhassinu biha lana al-akhlaq wa tuzilu biha anna min jami'il asqami al-amrad wal ashabi. Allahumma ya Allah rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tu'akhidna in nasina akhtana. Rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu 'alal ladina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna al-qaimil kafirin. Rabbi israh li sadri wa yasir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Allahumma arham ummata Muhammad ya Allah. Allahumma arham ummata Muhammad ya Allah. Allahumma rizqna hubbaka wa hubba man yuhibbuka ma yuqarribuna ila hubbika wa ajal hubba haba ilayna minal ma'il barid. Allahumma raddina biqadaika wa sabbirna ala balaika wa uzirna syukurna amaik. Allahumma ajalna wa dhurriyatana wa talamidatana min ahlil ilmi wa alil khair wa la tajalna wa iyyahu min alil syudair. Rabbana atina fi dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala sahbihi wa baraka wa sallam. Bisyiril Fatiha. Dumateng panjenenganipun Gus Hizbullah Al-Haq Al-Fulaini kalau aturaken agungipun panuwun. Kalajengaken hadicara ingkang angka 6 haniki ramah tamah ingkang badhe kapiyarsa dening juru lados. Pramila dumateng sedaya juru lados sasana saha swasana kawula sumanggaaken. Lan ingkang badhe kahibur dening grup Hadroh Nasa Al Banjari ugi wonten Repsol Audio Production lan ugi matur nuwun dumateng Remas Nurul Huda Tanjung Anom. Lan dumateng grup Nasa Al Banjari wekdal saha panggenan
sedaya kawula pasrahaken. ذاك العظيم في العلا من عبدا كونا سوى سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ذاك العظيم في العلا من عبدا كونا سوى سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله ذاك العظيم في العلا من عبدا عن كونا سوى سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله حي الهادي بأجمل ذكرى حي الهادي أجمل ذكرى صلوا معنا يا حبام صلوا معنا يا حبام ارفعوا الجميل وكلم
dumateng para pengiring temanten sasampunipun hadicara dahar sesarengan ingkang nedya foto sesarengan dumateng mempelai temanten kasumanggaaken. Sepindah malih dumateng pengiring temanten ingkang nedya foto sesarengan dumateng mempelai temanten kasumanggaaken. Ya Sayyidi Ya Rasulullah, Ya Sayyidi Ya Habiballah, Ya Sayyidi Ya Rasulullah, Ya Sayyidi Ya Habiballah, Ya Sayyidi Ya Rasulullah, Ya Sayyidi Ya Habiballah, Ya Sayyidi يا سيدي يا حبيب الله يا سيدي يا رسول الله يا سيدي يا حبيب الله يا سيدي يا رسول الله يا سيدي يا حبيب الله يا محمد قلبي لك مملوء Bye.
Dumateng keluarga saking mempelai temanten ingkang nedyo foto sesarengan kasumanggaaken kalestantunaken dening Ferry DNS fotografer. Ishwalana, la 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 la, ya habibana.
manten, ugi keluarga, saw sederek-sederek, mungkin rincang saking mempelai temanten, ingkang nedyo foto sesarengan kasumanggaaken, sepindah malih saking pengiring temanten, tamu undangan, keluarga, ugi teman-teman dari temanten, ingkang nedyo foto sesarengan dumateng mempelai temanten kasumanggaaken. Kalis tantunaken dening Ferry DNS fotografer. Ya Nabi, ya Nabi, ya Nabi, ya Nabi, ya Rasulullah. Ya Nabi, ya Nabi, ya Nabi, ya Nabi, ya Nabi, ya Rasulullah. Ya Rasulullah, ya ya Nabi, laka syafa'an wa hada matlabi. Antal murtada yawman sihami. Allah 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 ya Allah Allah Allah
sunnahnya, semoga barokah di
baru semoga Allah Ta'ala memberkahi anak cucu. Takdir berdua jodoh dunia akhirat, hidup indah sakinah mawaddah warahmah. Hadisnya asmara dalam keluarga, bila tak lupa pada semoga bahagia penuh hidup yang baru. Mas Hadi, semoga Allah Ta'ala memberkahi anak cucu dengan saling cinta pada Allah tambah dekat. Dengan hari akhir berdua jodoh dunia akhirat, hidup indah semoga bahagia. Amin ya Allah. Mempelai berdua, Repsol Audio, menyatukan cinta, melakukan sunnahnya. Semoga barokah diridhoi Allah, hidup indah sakinah mawaddah warahmah. Semoga dunia akhirat, are Mas Yu, sakinah mawaddah warahmah, hidup indah sakinah mawaddah warahmah. Repsol Audio Sound System Ferry DNS Taps Nasda Legowo Musik. Wassalamualaikum. Woi, dong salam lo. Kul salam kul. Eh? Salam. Demikian dari kami. Nasir Banjari dari kawasan Banjar Sianyar Prabun Nganjuk. Masuk. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasa. Repsol Audio. Kedor. Monggo aturan foto. Dulur-dulur Nasa. Dang mumpung cik. Savana Savana